grogi to, Mas. Karang Mbak. Aku ki nek weruh sampeyan ki wis rasaku ki ra karuan. Pripun? Kelingan sing ora-ora. Maksudnya? Kelingan maksudnya ki zaman berjuangan awake dhewe zaman semono. Aku urung kenal karo bojoku kowe wis kenal aku. Merene karo sapa e? Lah ngapa ta? Ora metekoni mbok alam-alaman iki ngono ki lho, Tin. Alam-alaman wis ujuk langsung. Iki basa-basine dul. Kok sik ta? Ana dalan kok urung apa-apa kok nesu lho. Lah ya kowe iki jadi kulino ngetutke kono, kulino ngetutke kene. Alon-alon. Sing tanggap. Alah, iki nek jenenge dalang Kikes Juan durunge duwe bojo jenenge Ayu iki, biyen ki tau wis tau nembak aku. Ngono ta? Kuwi Tenan. Iki ora gawe-gawe zaman biyen ki SMS-an ya, Mas? Aku kuliah wis SMKI. Dadi ndelok wayang aku nyinden kok ngerti-ngerti, Tin, aku seneng karo kowe. Iki maksudnya iki piye aku ngono lho. Ambiyen kowe isih cilik, isih menting-menting e. Lah saiki kaya ngono, Rasudi. Kok jenengan jenengan aja meni Rasudi. Ha sale ngopo? Ha padha ngomahe. Kuwi kejaba. Berarti secara tidak langsung kamu juga tidak mau sama dia. Kanca-kanca komplit. Kanca-kanca. Karawitane apa iki? Larmandoyo. Larmandoyo. Lalerndaya. Larmandoyo. Larmandoyo kanca-kanca iki. Laras manunggal budaya. Laras manunggal budaya. Niki nggih gongsone jenengan, Mas? Gongsone jenengan iki? Urung, aku saiki wis mulai ipil-ipil gamelan. Contone ya iki. Iki gawangi wayang aku gamelan agi nyicil kawat siter. Kawat rebab. Ya kuwi nicil niki. Nyicil wong ya nyicil saka cilik no. Nicil iki paling gamelan sakmene iki ya paling gak ya sak miliar e. Lah iya. Saiki ya. Aja digadekke lho. Ora. Petake sapa tak gadekke? Ayo mbok menawa. Aku ora dhewe iki. Ora dhewe karo Mbak Tatin. Dikancani dagel iki ya sinden. Sinden kodhak. Wah wis viral. Ngendi-ngendi Tatin. Ana wayangan Tatin, ana toprakan Tatin, ana wong mancing. Jatilan ya Tatin. Ana wong mancing Tatin. Ya ora, kok maksude ya dideke Mbak Tatin kuwi. Ya. Celak diarep-arep sepoti. Ayo yo. Mawar kuning. Hatiku kan
Sugeng dalu Mbak Tatin Lestari Handai. Handayani. Mbak Tatin Lestari Handayani. Mboten sah grogi to, Mas. Karang Mbak. Aku ki nek weruh sampeyan ki wis rasaku ki ra karuan. Pripun? Kelingan sing ora-ora. Maksudnya? Kelingan. Maksudnya ki zaman berjuangan awake dhewe zaman semono. Aku urung kenal karo bojoku kowe wis kenal aku. Terus? Lah iya maksudnya awake dhewe le labu budaya nderekke Pake almarhum ya. Sugeng dalu, Mbak. Inci sugeng dalu, Mas Kiswan, Mbak Limbuk, Mbak Cangik. Saiki wis munggah derajat. Alhamdulillah sampeyan ya, heeh. Nggih. Ya awake dhewe ora apa ora ngilangke awake dhewe iso ngene iki ya kasarane gandulan ulang macan. Apa maksudnya? Ya maksudnya ya saka Pake mbiyen. Oh, tak kira gandulan macan sapa. Ora nek gandulan nggonmu niat kok. Maksudnya piye? Kok Maksudnya aku nek gandulan jenengmu ngono ki. Kok gandulan dekku? Jenengmu. Oh ya. Merene karo sapa e? Lah ngapa ta? Ora metekoni mbok alam-alaman iki ngono ki lho, Tin. Alam-alaman ujuk langsung. Iki basa-basine dul. Kok sik ta? Ana dalan kok urung apa-apa kok nesu lho. Lah ya kowe iki jadi kabeh kulino ngetutke kono, kulino ngetutke kene. Alon-alon. Sing tanggap. Alon-alon. Tatin Lestari. Handayani. Mau menit Tatin Lestari? Hayayini. Kowe iki mergo le takon meni karo sapa iki mergo dalange anjene surat tedeng aling-aling. Ngapa? Ya piye karepe? Ora karep apa? Alah, nek iki ki nek jenenge Dalang Kikeswan durunge duwe bojo jenenge Ayu iki, biyen ki tau wis tau nembak aku. Ngono ta? Kuwi Tenan. kuwi Iki ora gawe-gawe zaman biyen ki SMS-an ya, Mas? Heeh. Aku kuliah wis SMKI. Dadi ndelok wayang aku nyinden kok ngerti-ngerti, Tin, aku seneng karo kowe. Iki maksudnya iki piye aku ngono lho. Ambiyen kowe isih cilik, isih menting-menting e. Lah saiki kaya ngono, Rasudi. kok jenengan aja meni rasudi. Asale ngopo? Ha padha ngomahe. Nah, kuwi kejaba. Berarti secara tidak langsung kamu juga tidak mau sama dia. Ya gelem to. Apa rasudi? Lah ben yo ganti rasa. Yuk maksudnya? Maksudnya sik. Sik nek meni ganti rasa berarti wis teni cipiki to kowe. Belum tahu. Ya ora tak urus iki. Iki tak urus. Lah lho sampeyan ki meni ganti rasa. Lah nek ganti rasa ki pas teni cipiki. Umpama. Ora ana umpama. Ora sirku ki ngono kuwi ning rasaku kan metutu-metutu kowe. Ora umpama iki. Alah, aku mbok rasa direbutke to. Kowe iki nek arep seneng aku ya ora apa-apa, ngono lho. Ngono kuwi. Wah, nek umpama seneng iki mah kaya lambok tenumpang tahu. Ora tahune sing temumpang lombok. Ilang. Maksudnya piye to iki? Ayo nek aku sing temumpang kowe cetha. Wah. Apa? Kempeng. Ora. Lah ayo. Mike mati, Mas. Anggo sing ana. Nganggo mic ku sik nek nukokke bojoku ki sak apik kuwi, Tin. Hah? Apik kuwi. Cek. Jos. Iki lho nukokke jenengan ta? Iya. Piro regane? Pira ya, Bu? Pira? 75.000 apa pira? Angger 75.000 kok bangga. Nggo bojo iki contoh kaya aku, Mas. Oh, bojo njaluk apa tak cukupi. Kowe nek umpama dadi bojoku, wow, tak cukupi. Sembarang kowe njaluk apa? Umpamane aku njaluk cah tipis. Njaluk emas. Cukup. Umpama aku njaluk motor, cukup. Umpama aku njaluk pecekek. Pecekek. Lha apa? Njaluk picek apa motor iki pecekek. Kowe njaluk picek ngono. Ora. Maksudnya iki kan ana ta jenenge merek pecekek apa? PCX. Lah cukup. Maksudnya kok kan mau cukup jenenge nyukup iki ya ditokokke. Ya cukup. Wis jenenge meng cukup meng nang omongan tok ngono kuwi. Ya aku gablek duit wae ora kok. Kok kene kok arep main-main. Kisah aku golek WA mau kok ilang ya. Ngopo? WA apa ya, Mas? Ora, wis. Dongake warga. Nggih niki derek sowan wonten Depok, Mas. Depok Pantai Depok. Menika derek ndedonga kagem masyarakat Depok sedayanipun mugi Para nelayan. Iya, semuanya no. Semuanya. Ora gur nelayan tok to. Pedagang. Pedagang juga semoga
anu diberikan kesehatan, nggih, kelancaran, rezeki ingkang berkah lan barokah bagi nelayan yang mengarungi samudera. Semoga diberi keselamatan. Amin. Ya, oleh iwak sing akeh. Engko nggih didol ben payu larang. Ning TPI lho. TPI? Didole ning TPI ya. Heeh. Tempat Tempat apa? Pelelangan. pelelangan ikan. Nah. TPI udah televisi lo ya. Tuh, Betul. saiki wis ganti Ganti apa? MNC. Sesuk aku arep gawe TPO. Apa TPI? Apa? Tempat pelelangan orang. Iki ket mau kok jane pikirane kok nanggon kono anggrok iki apa ya Cen? Kamu ingin ya? Ora Mbak Tatin. Ora. Kuwi jaman semono. Zaman semono. Saiki Wis ora. ora lah. Iki mau kula nggih transit tenggene. Pakde Sugeng. Nggih, tenggene Arka rumah Seafood. makan seafood Arka. Arka Seafood. Jarene seafood kok sing metu mentok. Wah, kuwi aku karo bojoku kecelek Lah ngapa? pas wayangan Gading. Heeh. Iku transite nang Arka Seafood. Wah, wis bungai. Arep tuku Ora, bojoku karo aku pengangen-angene kuwi. seafood Engko mesti ana kerang, ana kecelek. sebulane. Ket awan Ramadan. Nah, tekan kene. Tekan kene ya balas dendam. Terus sing metu apa? Dicari samintok. Wane ya jos. Iya, tapi kan tak kira ya nanggon seafood jenengane umpamane arep dodol arep jajan nang kene nanggon Arka murah meriah. Oke, heeh. Menune apa-apa ana. Nang kene ya banyak pedagang lho Mas Gareng. Banyak pedagang asungan juga banyak. Aku contoh loh, setiap hari aku makan seafood. Apa? Loh, gereh Gereh iki seafood to? kayak seafood, ikan asin kayak. Ikan asin laut ya Mas ya. Menyehatkan. Aku nek sarapan ki wah. Roti koyo wong Italia. Apa? Roti. Kayak dure kayak seafood. Apa kuwi? Ya kuwi ikan asin kuwi gereh kuwi. Mas, ning jenengan cok seneng berenang apa ora? Ya seneng no. Ning welingku aja berenang nang laut ya Mas. Lah ngapa to? Lah engko tak ndokmu asin. Ora kok si Gareng ini nyambi adol ndok bebek napa piye? Ndok kuasin ya ora apa-apa. Ning kowe ngerti ora ndok paling enakin ndok apa? Ndok asin lah. Ya salah. Lah apa? Wah. Ndok ceplok. Salah. Ndok dadar. Salah. Ndok bebek. Salah. Lah apa? Kabeh ndok nek dikukur isuk-isuk. Kowe enake ra jamak-jamak. Kowe iki jenenge enak apa penak? Enak Ayo. karo penak beda. Yo enak banget enak le ngrasake karo merem-merem ngono. Tin. Monggo Gareng Pripun? buat jajan nang kene sambele pedes, Terus bingung wetenge mules. Golek kamar mandi ora ana bablas nang segara. Ndodok madhep ngalor. Wah, weruh apa Mas? Hah? Weruh apa? ora ombake ngalor baling idul. Semampir nang awake. Jijiki. Masa yo nang pantai. Kowe iki nek anu kene iki disedani toilet akeh. Ayo Ora sembarangan. Ayo akeh. Laut iki dijaga kebersihane dari sampah dan Ayo liyane. kebersihane dijogo ning akeh sing nganggo. Aku iki lho mlayu ning laut tak dakur-dakur ngene. Kowe ora ngerti kisah. Malah kaya kucing. Ayo mas mumpang ning kene Mas. Nggih menika Mbak Bila wonten pamondetan lagu. Ana, heeh. Ana. Iki Ana sing temumpang kuwi apa? wis Tumpang Lombok iki. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng dalu padalang derek mangayu bagya tasakuran nelayan Pantai Depok. Nyuwun lagon Roro Jonggrang. Mbak Tatin kali Mas Gareng. Nggih. Saking kula Mas Kus Widodo. Ketua 1 Koperasi Wisata Minabari Depok dan mohon doa restu sebagai calon lurah Parangtritis nyuwun panyengkuyungipun benjang tanggal 4 Oktober 2026 matur nuwun nggih. Mugi-mugi napa sing digayuh saged kasembadan. Amin. Penting anggere nanggak wayang wis. Ayo. Anggere Dadi ya Mas. Dadi no. Dadi. Nek ora dadi gelem baleke duwite kowe. Hah? Ora nek Dadi gelem baleke duwite. ora nek bapak iki ora apa jenenge moni politik ya Pak, bener. Heeh. Nah, aku iso kleru wedi aku.
Mane politik kok moni. Moni politik yo aja. Heeh, monke kae. Manke. Mari. Mani So, bahasa politik. Inggris ora? Mani. Bahasa Inggrisnya pantai beach. Beach. Beach Terus kayak sing pit motor ya lho, Mas. kae ora. Basa Inggrise pasir apa? Pasir. Sun. Udu. Apa? Sunrise. Udu. Sunrise. Pikir ya Wedi. matahari to Hah? ya. Wedi. Wedi iki basa Jawa. Basa Jawa. Nek basa Piye basa Inggris kok wedi? Ha iki nek cara nggonku kok. Wis. Iki terus ana neh. Apa? Iki Apa? warung makan Ratmi Group Duwer apa sing ngono wae? Titis Dania. Ra sido Inggris-Inggrisan. Aku Ayo. ndek nek Inggris. Saiki basa Inggrise apa? Basa Inggrise wah lali aku wis iki. Ya wis maca kuwi wis. Mangayu Bagio Sedekah Laut Maca TPI Ah. Mina Bahari 45 Pantai Depok mugi-mugi rame lan berkahi. Amin. Nyuwun langgam Sidomukti. Duh, langgam Sidomukti iki Sidomukti sing Nek Sidomukti iki sak ngertiku Ladrang. ana gending Sidomukti ana Nggih. ladrang iki paling kok jarik Sidomukti ya ana kok diejoli ketane langgam Sidomukti mboten wonten. Iki mau karo iki saka sedulurku tuwa Mas Dragon. Mas Dragon nyuwun. Ora nyuwun apa-apa ming. Oh. Ya muga-muga rumah makan Salsabila 2 dan 3 saya rame pengunjunge. Amin. Saka Mas Dardi Nugroho atau Mas Dragon. Nggih, pokoke dongane kagem pedagang semuanya Semua. ringan laris manis. Laris manis. Nggih. Iki sekone Mbak Tatin iki Nggih. saking bakul bubur intip bubur Bapak Reso Perwito atau Bapak Suparyanto Ibu Purmiyati iki gandeng duwe diparingi nugroho anak lanang nyuwun lagu tak lelo-lelo ledung. Oh nggih. Apa sih iki? Arep manut apa? Kan wae langsung kuwi mau pamundutan si apa jenenge Roro Jonggrang. Roro Jonggrang. Lele dong bisa sinden siapa gitu ya. Iya, kowe sik nek ora ayu ora apik lho. Ayo. Mbok len jagong ki rada rene, kayak Bu Prastiwi len jagongan ngene lho. Wis cilik malah nang pojokan. Ke ya. pager. Ki Roro maksud Jonggrang ya. Nggih, Roro Roro Jonggrang. Jonggrang. Siap. Si aku tak salaman karo sing gender kok lama tidak jumpa. Gimana kabarnya? Baik. ki biyen ya calon kakangmu lho, Tin. Calon kakang urung ya. Satu lawas. Mblem. Kok kabeh-kabeh do arep dadi keluargaku ya. Aku ki asline mesake karo kowe kok biyen. Malah mesake jenis iki to. Bojomu mangkat ra, Tin? Ora. Ora, ya Ora. wis. Arep Tak apa? titipi ya, Titipi apa? wayang. Oh, titipke aku wae. Wah urung lunas ya bojomu. Aku ya urung lunas kok ndi dilunasi. Oh iya, engko sik sabar. Yo. Yo. Roro Jonggrang. Siap. Dibawani apa, Tin? Ora iki. Bawani apa? Ndengdut ta? Oh iya, heeh, Nding. Wah, jan wis. Monggo. Sragenan ya. Oke. Roro Jonggrang kowe pancen ayu tenan. Ora mokal yen aku nandang kasmaran. Waspadake prajuritmu kalah perang. Ora mokal kowe dadi wanita boyongan. Jaga benteng kowe aja kumpul.
rasa rara jonggrang manutosun padha karo Jaka benteng aku duwe babon Sandi sewu sewengi kudu hati iya jonggrang panyuwun nemu tak turu Hijau, hijau, hijau mania Rara jonggrang kowe pancen ayu tenan ora mokal yen aku nandhang kasmaran waspadake prajuritmu kalaparan ora mokal kowe dadi wanita boyongan Jaka benteng kowe aja kumalungkung Perang iki kanggo tutur rampung Bela mati atas aku pola Kanggo sedo ing tobat kowe wanita parang ora ngerti yen Bandung lanange jagat putra ratu bangking jaman moyo duwe aji sakti pon doposo rara jonggrang manutosun padha garwa Jaka benteng aku duwe babon Candi sewu sewengi kudu hati iya jonggrang panyuwun Wis, lara jonggrang wis dipinangkani. nah Nggih, jan suwe tanggung. Mamak jlong pisan tok jan. Kayane ora marem ya. iki nek cara nganu iki kagol Mas Kagol. kagol tenan iki Mas Sido iki Mamak jlong tok. Iki kan tak edit mah Tak ngomong ya wis ra edit, sida. ngene-ngene. Ora wis ra sida. Duit saka sapa? Ha iki mau saka Bapak sapa iki? Apa? Ayo. Bapak Kus. Bapak Kus, Kus Bebek. Kus. matur suwun nggih Pak Nah iki nggih mau diparingi bebungah. Tin, Hei. didum rata engko. Dumrata karo? Maksude iki ya engko liyane didum rono. Oh, iki berarti nggih kula. Karo Mas Gareng. Nggih, matur sembah nuwun. Mugi berkah barokah sedayanipun ora lokak ning tambah kebiak. Amin. Laris. dilumpuke mbok menawa ana meneh engko didumke Didumke Kanca-kanca. golek kas. Muga-muga iso kumpul 11.950.000. nah Apa ta kuwi? Ya kas ya wae jan kas terbesar ya. Iya. ayo Oh. Iki mau ya saka Kang Boleng ya njaluk nyuwun lagu Bajing Loncat. Oh, bajing loncat Mbak Ayu meneh. Mbak Ayu ki agi pisan Mbak Ayu meneh. Lah mau sing lelo-lelo. Lelo ledung. Tak lelo ledong mau sapa? lelo ledong. Ah, iki ku ben Mbak Intan. nah Iki mau saiki saka- apa sik Mas Si saka sedulurku tuwa Mas Marjo ya uga nyuwun. Nggih. Langgam rengu. Oh, Wis nggih. dikon anu Mbak Oriza. Oh, nggih siap mriki. Yo saiki ngedeki anu cantik. sik apa
Pak Resa Perwito. Nggih. Bapak Suparyanto. Ki nyuwun tak lelo-lelone dong. Cinten, Mas. Intan Oh, baik. Intan Hargi. Hargi Sundari. Monggo. Ayo maju Tan. Sepate, Cok. Sepati cok. Wis kene nek lu disepati aja maju. Nah, Sepate, Cok. Aja kesusu. aja ya. kesusu. Aja kesusu ngadeg. Aja kesusu ngadeg. Yo. Mo Bela pacul-cul. Nah, Wis reng. kita gawake. Yo wis meneh iki. Wis. Kagol wis wong loro iki aku. Ah, biasa kagel. Gawake sinden saka tlatah Kulon Progo. Iya. Mbak Tan. Intan. Biyen asline saka Brebah. Heeh. Dipek. Bojo. Wah, iki bojone iki seneng mancing, Mas. Oh, Bojone angger mancing iki mesti ngematke Intan le turu. lah kok iso? Nek Intan turune ngiwo berarti le mancing kok walesane ngiwo. Las. Walesane ngiwo mesti oleh ya. Mesti oleh. Nek Intan kok turune nengen, walesane nengen, was mesti entuk. Nek Intan ngatang-ngatang wis ra ido mancing. Lah ngapa kok ora sida mancing? Ayo kesel. Aku nek ngono trimo ra sida miyaga. Lah ngapa? Hah? Lah ngapa nek mlumah ora sida miyaga? Lah iya kuwi anu pantangan. Hah? Pantangane saka simbah-simbah biyen Lah ngono ngopo kuwi. to? Aja nganti lunga. Jangan dilungguh kesempatan. Nek mengkurep, Hah? nek leh turu mengkurep, Lah iki. Nek turu mangkurep le mancing ora bali-bali. Ya. Ayo. Paling kok baline gringgingen dadi. Balik gringingan. Nggih, Mbak Intan iki minangkani pamundutan tak lele. Tak lelo-lelone dong. Langsung napa bawa? Dibawane no. Nyekel kuwi ra apa-apa Mbak dicekel nah. Lah, Yo. mulane saka nada pira? telu. Apa arep bawane apa? Banjet. Apa? Ijil niki, Pak. Oh ya. Nganggo notasi ra apa-apa. Lah nggih ra apa-apa jenenge wong ya ora apal iki ra masalah. Inu. Nanga anakku cah manis aja gawe kagol kae keton rembulane gede kilar-kilar cahyane nelai ayo sondolani sak bisopi saku Nah iki ya ugono sik apa? Ki ngirimi nawala dari Pak Surya. Pak Surya, Ngentak Rejo Lendah Kulon Progo nyuwun caping gunung Mbak Ayu Purwalestari. wah Mbak. Saweran siap mau jogeti. Wah wis iki. Oh, nggih. Elok ibu bojoku Monggo jan. Tanjung Gunung. Wis. Tanjung Gunung mbon wong ajan gendeng lek. Lelo lelo. Ta lelo. Ledung. Lelo lelo ledung. Ngono kuwi apik ta suaraku. Apik banget. Dan kok ora dadi vokalis amah, mayang ya vokalis ya. vokalis Suara. apa Sesuk duet karo kowe ya Tan ya. apa lagune Bahtera Cinta Bahtera Cinta Apa? lagune apa Ayo. Suarane apik kok ora dadi kernet sampean. Kernat-kernat nabrak gundulmu. Sesuk duet karo aku nang tan kono. etan ngendi Nang apa daun laut. daun laut
kuwi nggon apa? Kuwi pementasan Oh. zaman semono. Pementasan anggar mlebu mrono kok nyanyine janing tawang. Yo. Tak lelo lela lindung sak mananga aja pijar nangis anakku sing bagus rupane yen nangis ngrang bagus tak gendeng bisa urip mulia katia pandekaring bangsa luhurke asmane pangkuwa katia ringatan Sak menangan sahanis bulan bidadari layang butang gegilani lagi golai carane salelo lela ledung sak mananga aja pijar nangis kaemban selendang cari kampung yen nangis pundak ibu bingung gawake wiyaga kontengan-kontengan iki. Iki grupe Larmandaya. Wah. Iya ditunggoni mantan gendone Larmandaya nggih. Dakir. Tak lelo
nyuwunan ya saya suwe saya akeh Mbak Tatin. Oh Nggih. nggih, pokoke Wes. setunggal pokok setunggal dipinangkani Mas. Heeh, iki pokok aja nganti gawe kuciwa. Nggih. Iya apa iki? Iki ulos iki berarti. Los. Wah iya. Ora kaya tanggal 12. Ora. Engko yo ning ngarep. Siro lupat mo 6 7. Nah iki minangkane iki saka Pak Surya iki caping gunung. Sampai gunung sinten? Wis diratake kabeh. Oh, Sapa, diratake. Mas? Saka dedengkote sinden sing tuwa dhewe kae. Oh, bawane urut. Oh. Mas. Oh nggih. Engko Bayu engko nek pas Bayu sampai gunung Bos, sabar Bos. Ayo. Sing malah apa mangsuli? Iki saka Ayo. Bupras kok dijenglengke. Soale nek capek gunung iki kok ndak Capek dedawan gunung. wektu. Apa, Pak? Lah. Ayo capek gunung. Nggih. Nah, capek gunung yuk dipinangkani seseka situwa sikik. Saben bengi Jenglengke ayo. What? Yeah. Yeah. Oh, shot. Wis. Kok Hei, piye? saeneng-eneng Ora ono sing kompak. Ra ngarep mburi ra kompak iki dasar. gareng ya ora kompak, kono ora kompak, drame ra kompak, dalange ra kompak. Mulane piye iki arep krasa? Sesuk latihan. Kapan ta pentas meneh? Pentas meneh wah bisa rada sawetara itu aku nampane dalang tok terus iki. Oh, lah ya. Ora Kowe kok guyu Pras. Iki- Ngece kowe ya. dalang pendak suro. Ora ya. Ora ya. Ora. ya? Nek biyen Tetep dalang kapan ya? Nek biyen ketelah dalang pemilu. Pemilu. Saiki wis ora. 5 tahun. Saiki wis ganti, nek dhisik lak Kikeswan Cermo Pemilu. Saiki ganti. Kikeswan pendak suro. Pak Alhamdulillah disyukuri. Ora ayo sampean ki sok kula mangkat dalang tok. Tak prajake Mas Prono-prono jing. Ya, sapa saka Mae. Mae yo. Ayo, Mak. Sinden Lembah Manah. Ayo. Jan. Mik, Tadi Mak. kene iku kira ketok e. Biasane mik Mak ngono. Ora. Ora. Mik apa? Ayo, Mak. Yen What? Yeah. Oja. Oja. iki gareng ket ping 3 kok ora krasa blas. Ora cilik semono kok. Kur gerisani tok ya, Mas. Aja ngece, Mas. Piye? Cilik sing penting ngatos bangane nggon sampean gedhi kok amem. Kayak Ayo. apa, Mas? Kok apa, Mas? Sing penting keblak. Apa kuwi? Yo. Maksudnya sapa sandinge? Piye? Sandinge. Sing penting kebak piye? Cimu, ayo mu. Ayo. Ora usah digagas. Mu, ayo mu arep dikebaki iki lho. Ra, kuwi sengara iso kebak. Sengara. Lah kuwi malah wis kebak kok ya. Wis kebak awake ngebaki nggone kuwi ora. Cimu tumpeh-tumpeh. Ya mu. Ditata lambene mu aja. Ayo, Mu. Miki aja nganti kolu. Iki biasane nggawa mic dhewe lho, Mas. Apa miki? Lho mic ping kae apa? Wo, wis bablas wis kolu. Wis entek ilang pisan. Kaya sinden kok ngentekke mic iki ya. Lah. Sinden apa? Lah Ayo, keserot Mu. e. Ya mu. Ora ketok.
Demeh apa? Demeh sik nembang cimuk langsung ning ngiprahke nggo kendang gedhe. Kowe ngapa ngene kon celentik? Heeh. Kon celentik. Ya nek diselentik aja tak Tin. puter bae aku. Gareng nek nguyuh ngono kuwi. Padake kirek wae ning nguyuh ngene. Masa jenggleng kon dadak dipekangkangke? Ayo Jenggele iki mumbul. Lah iya kok. Ora mekangkang. Jenggleng kok mekangkang. tak ndrang tunggal pas kene iki pas tungi ning kene kok. Oh, nduk, jelenge ndi? Ayo ayo. Lah piye? Ayo wong akarang aku dudu rombongan. Ah, iya. Aku ngrumangsani. Aku Iki rombongan laler ndoyo iki. Sapa? Lar. Mandoyo. Lar Mandoyo. Jenenge kok ya angel temen to Mas Lar. Ya asline gampang Lar Mandoyo mergo lambemu sak angel. Aku ya angel kok Lar. Karawitan Lar Mandoyo. Tinggalane almarhum bapakku aja ngece ngene gawe diprihatinke mbiyen. Iki ya. Nyuwun pangapunten Bapak. Bapakku wis mati. Wis meninggal Ya bapakku. karo minta maaf Nang kuburan. Aku ora kemrungsung. Minta maaf ya ora takon nyusul. Iya. Ya sapa kuwi? Wah, Mami. Alah Mami. Mami, mikmu tak pinjem aku mau pinjam ini enggak Mami? Oh. Jangan omongan kok malah. Dijak omongan karena aku malah getek kayak cimuk wae lho. Piye piye? Iki ki gek namatke. Apa? Wah, kok padha ya ngono ya. Ora lho, penting iki bare iki apa ngono lho. Kula gatekke ora mung mangan wae. Lah agi ngetong iki lho, Lah ngetong. kowe iki nek melu liyane nganggo softland. Ah. Ben ketok cantik bareng melu sing lanang kok kacamata. Mau iki nganu suwek, Hah? suwek. Waduh, softlandmu ki rega pira to, Nduk? Lah wingi meng 30.000. Wah, isin aku. Lah lek mung kae dhuwit ya meng 50 kok. Ya piye carane kudu golek tombok. Aja wong ya aja mung jagake wong lanang. Kepiye carane mung ngasah budi ngulir kadewasan. Lah apa gunane duwe bojo? Wih, Iya. agem iki bojo minta nggo pres-presan ngono piye? Heeh, lah piye? Waduh, Yo gelet. ora. Anu, tolong ini bukan masalah keluarga, ini adalah sedekah bumi. Nek jenenge wong lanang ki kudu ngayani sing wedok. Ngono kuwi lho. Ya bener awakmu ki ngekeki dhuwit aku, bener. Wih, nek dadi wong lanang kudu nganyangi sing wedok. Wah, wis. Ngayani. Tak kayani batin. Jenenge nek bojo ki ora gur batin, lahir batin. Nah, dino kok meng kai banyu wae jan. Ayo. Lah anggemu kowe manggon nang nggonku ora takon bayar wis pira-pira. Lho awakmu ki ya nunut ta padake. Piye mau kata-katane? Manggon nang nggonku. Manggon nang Ora nggonku. takon ngontrak wis pira-pira. Kowe saiki nek tuku ben wengi nganti pirang tahun bobojoan karo ayo gratis lho. Ayo. Nah, ora tau tak tarif, aku ora tau. Ayo. Naret ayo piye? Ayo coba kowe. Aku nang wetan kono ya gratis. Gratis. Jebul ki wingi arep mayang ki kono, pamite ki petang dino ki prihatin. Ya. Jebul ki petang dino, oh entuk gratisan to Mas sampean Mas. Mulane kok betah. Geguyon. Keguyon apa tenan? Oh, geguyon. Ketoke tenan. Ora, aku ora tau lunga-lunga ya, Bu ya. Aku karo bojoku sakitan apa dari rumah-rumah. Alah apa muni kono ae. Baroma wassalam. Ya bacotke Bu ya. Durus Bu. Ora wis rasa diurus kok diurus nang omah. Sakinah mawaddah warahmah wassalam. Lambene elek. Lambemu barang kuwi kok. Kowe ro bojo kok nglambe-nglambeke. Lah, Kowe kok dihujat netizen meneh. Lho, inggih Kakang. Apa wingi diujar, Bang? Diujar mergane ngapa? Mbak Ayu ki mbok nek ro garwane ki ngajeni ora kowe tak duduke modar kowe aku ya. Kapora. Nek jane ngono ki tergantung bojone ya, nek bojone ki kira-kira patut diajeni ya diajeni. Jenenge wong lanang ki mbok apik mbok elek kudu diajeni. Pira? Maksude ra pira-pirane Tin. Kudu wong wedok ki kudu manut dawuh miturute wong lanang. Oh, nek wong lanang kleru ya tetep kudu di Heeh. Heeh. Oh ya wis. Tetep diapura. Diapura. Surgane wong wedok ki nanggone wong lanang, nek surgane anak nanggone ibu. Ngono lho.
Sida kok nembang ora? Sida. Yo. Nganggo mik iki ora mik mo. Ora, wis iki wae. Mundur apa-apa, Mbah. Kono aja nang laut lho, Mbah. Masak. Mengarep jegleke sikile dredeg kabeh. Iki karo ngampet loro lho, Mas. Ya apa? Iki Tedun kok. mbok mau ki wetenge tinggal kok Mas, dadine ben ora tekan kene kok Mbak nggowo. sweat tenan aku teng warung. Nek mulane iki nek makan itu hati-hati, ora apa-apa dipangan. Kowe kok ale perhatian kaya bojoku. Bojomu meteng nang omah to. Heeh. Sing nyidam kok kowe. Sing mutah-mutah kowe. Iso kaya ngono kuwi iso. Isa pancen isa. Mula ayo. Mulai ayo Mbak Arisa nembang. Arisa nembang. Kowe arep ngopo? Wis pirang sasi, Mas? Garwane 5. Wah bojoku ya wis nganu wis 20 tahun. maksude le meteng dul. Oh, ya meten to. Le meten wis pirang sasi. Ah bojomu wis pirang sasi ya ayo. 4. Papatang sasi ya. Iya. Oh, yes. Wis Ngapati. tak tanjake nganggo banyu suci perwita kental ya langsung. Perwita Perwita sari. Perwita rasa. Ora wae. Engko nek aku muni sari iki nesu wae. Lah ngapa? Kok isa? Ha sari iki rak rasa to ya perwita rasa wae. Lah. Aja perwita sari Ada aku mau apakah dengan sari? aku mau suluk muni sari. Apa kelingan sik biyen-biyen apa piye? Oh. Aku di WA iki suluk ya aku. Aku ora bakal mendua. Ayo Sa. Bel. Panas. Kuwi ta. Ora mendua ning wis mendua. Man 3. Wis gek nembang ora Iya, iya. sama. Aku kok ke setrum arep nganu. Oh. Nyambung. Hmm, Apa ya iki ketok apa ya? ketok apa? Ya. Patas. Panas udan. Yo saras. Panas udan. Udan panas. Kadirana. Nah, nutupi kamera. Panas udan, udan panas. Adik kuwi bulu yo ayu tenan tak aja kok kene iki. Iki pernah adikku Alah kowe iki adio tebo Kabeh kok dianggap sedulur. Kowe tenan iki omahe tanggoku iki isih tunggal trah. Oh, engko nek karo Intan ki mbahmu sedulur berarti kowe sedulurku ngono. Ora nek entan udah apa-apa. Tuh. Sambung rasa. Wah, Aleng-aleng sambung rasa. capek Tak dedet. gunung. Wah, wira swara Mas Katno. Wah, alhamdulillah ditunggone karo Mas Katno ya abdi dalam keraton. Keraton Ngayu Jakarta. Sing siji Mas Waldi. Abdi dalam goib. ngarang. Ini neng-nengan Atin. Alah ngapa? Hah? Mergane Neng-nengan iki wong loro iki ketayan. Bisa. Weh lah Mas Katno ki ngerti dhewe to. Wonge iki ora gelem kesaing. Oh, piye to? wonge atos ya. Wah, tos. Meneng ning atus tenan gek wingi ya iya kok. Iki kete biru Ah, iya. dhewe lho. Liyane do ireng do coklat iki Lho, biru trah. dhewe. Oh, iki sik trah. Terang ndi? Raja. Raja ngendi? Raja. Singa. Kuwi abdi dalam keraton. Dadi Iya. alhamdulillah dileleh keraton ya ora barengan ana acara. Oh, dadi iso. Iso tindak. Tindak. Yo. Ayo miso lah. Misoa Iya. berdua mat-matan. Ora do neng-nengan kowe do sekait-sekaitan. Kok mah do antil-antilan. Ayo Bos Waldi iki negerok wis mari rung. Wis
nek urung mari mau rasah mangkat. Ayo. Yo. Misuwar. Asik. Iya diberkahi sing gender Pak Sanyo. Oh, Pak Sanyo kok mundak 6 ya? Ayo. Kok ora nggo kacamata ya? Sehat-sehat nggih Pak Sanyo, nggih. Ora nggo kacamata. Ora nggo kacamata. Hadirine yo. Yo. Ayo. Intan. Intan nembangnya itu dintekke aku seneng kowe nek ngentekke. Natian. Medeni. Nadyan wadon saratan Tumandang jeneng lali kekulane aja lali agamane sarta budayane caping gununge bendo lenggah sithik. Nggih. Oh, ben ya ora kabeh-kabeh terus nedo nyanyi ngadeg. Sapa sing arep tok aturi mak sindene sing kula dhewe. Bu Prastiwi, wah Bu kepundenku. Pras, Nek nggih. ku serawung ketaku sih cilik. Saiki aku mundak gedhe kono ya tetep cilik. Wis-wis dadi kurcaci. Ya ora sembrono. Ayo, monggo Bu Pras. Nduk Pras. Ibu Pras. Nih, kayak aku. Ayo nanti kok nyang-nyangan malah. Iki mau permintaane piye? Hah? Kon jog, bapaknya arep Oh, jog. joget. Ngadeg yuk. Yo, ngadeg yuk. Iki makmu ning pinggir Mas do nyang-nyangan piro? 100 piro? Ayo. Yo tak ngadeg 100. 100 ya. Lumayan ya, Bu. Tanjange, Bu. Sama semono sampe. Tanjange, Bu. Wah, Oh, iki. jos iki. Iki kelingan ayo sing nang rendah kae semene Oh, gede. ayo Kelly. Ah. Penggemarku ya ngene-ngene. Lah iya. Sing nom-nom ora sudi gemari kowe. Ya wis ben nek ana sing gelem. Heeh, ini penting menghasilkan kok. Lumayan. Aja Ya. tabung kok sithik kok. Bu, lumayan lho iki nek nggo watuk copot. Gaje. Kowe tak bleseke lho. Oke, ayo Duk. Tunggu sik Tin. Ngombe-ngombe Tin. Jawa endi nur kelingan anak lanang kepiye tak Nggih. saiki Pak, 100 ya oleh nyekel aja suwe-suwe. Ah. Waduh. Alah. Edan tenan kok. Wah, Hah?
terus ngambung bareng. Hah? Ora oleh nggon Ora pipi. oleh nek pipi bokong wae ya. Yo. Bacutke yo. Nek pipi ora nek bokong mah dinyenekke ya iki jan. Ya simben edan jan kaya. Wis ben iki ya. Ayo melu edan yo. Aku sing ndet loro. Hah? Kene yo maju-maju. Alah ora apa-apa. Alah ora apa-apa tuwek sing penting tutupi ya. Ora kelong ora. Apane raine? Ayo nduk alah ayune. Terus jan minggu nyanyian. Ora nggo nyanyekan. Iki harus ditutupi raiku. Jare kei fotone Dewi Persik. Oh. Dewi Gesik nek kuwi Dewi Gesik. Sekar bisa nyawan gunung desa kasih ane padha lara tangane Pak kena dipiangkani Mbak. nggih ya kene Ampun, Mbah. Pun Mbah, pun. nggih pun Iki uga nuwun ya ya. nggih sami-sami Monggo kepareng lenggah Bras. ingkang Mas sekeca. Garek Nggih. Iki Mbak Tatin. Piye? Nah. Iki ukuda. Lah. Ora uga ana pamundutan. Menapa Iki saka Mas? Sugeng Dalu Padalang Mbak Tatin lan Mas Gareng ajeng nyuwun lagu Sambel Kemangi. Niki saking Pak Yono warga Ngablak RT 05 Siti Mulya Piyungan. Iki. Saking ngablak ya, Mas. Ngablak. Sing wingi-wingi niku. Derek dedonga mugi panjenengan sedaya pinaringan sehat, panjang yuswa, Amin. jope lancar lan ampun blenjani. Oh nggih mboten Pak, insyaallah mboten Pak. Iki Kuwi tenan kok ora tulisan. Iki tenan saka Ngablak lho. Kenangan terindah. Heeh. Kenangan terindah. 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 Bangane karo manten apik koyo kuwi. Heeh, iki kepareng nyawer. Nyawer pinten? Wis iki urusan pabrik. Pokoke engko tak kei ngono. Oh nggih siap. Ya. Matur Iki sedang anu pun. Mbak Orisa didonke. Oh Mbak Reza monggo Mbak Orisa. Panas mlaku orang gomo payung sandale diseret tebakane Bandung Surabaya keker masih ning Madiun Jakarta dan dirungkut karo merdeka. Selamat malam Mbak Orisa. nggih selamat malam Mbak Tatin Iya, jan monggo. Selamat malam juragan sapi. selamat malam Mas Gareng Juragan sapi lho. Kok juragan sapi ngerti ta? Sapine akeh. bermana sapiku bermana Bermana to? Arman. Wayangan.
Kowe biyen jaman melu Pak Seno rak bladegan ngantuk to. Biasane rak meres susu sapi kae Riza. Heeh. Ah ning saking ngantuke cek diperes kleru susu lanang. Sapi lanang. Sapi lanang. Nek susu lanang ayo. Pancen iki dalang iki lucune ya ngene iki. Heeh. Le omongan Lucu kuwi nek kleru e. Heeh. Sik to. Sapi kok duwe susu lanang. Berarti iki pengalaman bojone mesti. Pengalaman ro bojone anggar bali tanggapan dipres susune. Yo nanggap dalake sebare sik nek omong kleru. Ketoke iya ya Mas ya. Tak eling-eling lho padahal iki mau. Iki biyen jaman Pak Seno nglakok iki iso der. Guyu tenan penonton. Lah iki guyune mergo aku kleru ya. Dadi kleru sapi lanang. Sapi lanang. Ora kleru susu lanang. Iki susu lanang iki yo. Astagfirullah. Astagfirullahaladzim. Nyebut Mas, nyebut. Salam. Minangkani pamudite Nggih. Mas Marjiyo. Pak Marjiyo Wis kok. kepareng nyawereng. Oh nggih. Wah, Kok intan nduk bendi- ngono tak bendi- nduk diparingi bapak ya. Bendina kok rengu to Pak Marjiyo? Wes senengane kuwi e. Gak apa-apa Ya. sing penting menghasilkan. Nggih, Pak Intan. Marjiyo. Alah jan wong kok nek ndelemu aku ki kurang kepiye to? Kurang bagus. Bagus wae wow bojoku wae. Aku kira untuku ompong. Ngono. Terus Bu, aku sesune ndedhe tak nambalke untu. Nek wangsulan piye? piye? Ngopo kok dadak nambalke untu? Atok nggo nyenyumi sapa? Apa? Senyumin sapa ngono lho. Nyenyu. Saiki bahasane Nyenyumin. Sik lho, sik. Lah nek arek nyandak ki nyenyandak, ora. Mangan, memangan. Lah nek arek senyum ra nyenyumin. Ini bahasa tidak lazim. Nyenyumin. Kowe arep senyum karo sapa, tebar pesona karo sapa? Ora oleh. Nyenyum. Semelang nek bojone bagus iki. Alah ya. Anggepe aku kaya liyan-liyane po. Walah. Ora. Wah, bajul cempolo. Gajul kok cempolo iki ya logikane piye ya? Salah meneh. Yo sa nembang sa. Nah. Iki kok nek lakon aja nganti nganu lho ya. Engko digatekke kanca-kanca. Memanismu merati. Terus dilali-lali. Iya. Ora apa-apa sementing payu mayang. Ayo. Kelebihanku. Wingi ora apa-apa daripada wingi fragmen kae ya lumayan to to. Dari saiki dadi dalang, wingi fragmene ya luar biasa. Oleh transfer itu. Oleh transfer. Kowe ya oleh to kowe. Oleh, Pak lumayan. Lisdi, terima kasih nggih Pak Lisdi. Pak Lisdi, aku ngerti-ngerti kok di WA Lisa. Klonting ngono ya. Mas, rekeningmu piro? Oh, semene ya. Langsung bojoku tak tukoke lele terbang. Apa lele terbang? Iki nggo ana lele terbang sik. Kae lho, tulang-tulange rine goreng terus enak dipangan. Kowe wah, bojoku tak tukoke 10.000 senenge. Lah, biasane kan gurame terbang apa kok lele? Lele wae ming rito iki lho. Lu kok keri. Sing digoreng rine tok iki. Minangkani pamuritan dari Ya. Pak Marji. Pak Marjiyo. Ya. Yuhu. Memanise merati pacaane mong saja
Montang manting tanjena kang masira duh wong bagus gampang temen Pito Sampun dawanipun. Sak lembar wae Mas, maksudnya sak kulian wae. Sajake katon. Alus napa langsung dangdut? Langsung dangdut. Oh, Delong, delong. dangdut, Mas. Delong, delong. Neng, kado kublak kuntak ning. Oh, kublak kuntak. Iya, Cok. Yo. Ayo yo. Ayo, Mbak. Ayo yo. Gong iki siji ora lima. Dangdut slow ya sak. Heeh. Penak banget dijogeti. Penak po? Wah lah ya aku nang kene iki iso obah-obah ini penak banget ya. Bila na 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 na. Bodoh. Iki kirengmu kok mah dadi kuwi to? Aku kelingan jaman bojone karo bojone Tatin ya. Ngopo? Kaya kuwi. Konang jaman konangan notane kae lho, Tin. Apa Mbak? Ayo. Mbak? Zaman dijak nakal karo dalange kuwi apa? Nedi. Dijak Ja. nedi. Eh? Jaman semono ya Tin jujur. Aku karo bojomu to. Dilale bojoku ki ra nang Suriname. Oh, terus? Di video call aku. Terus? Bagi video call mlayu aku. Hai. Golek nang padangan. Nanti Mas, aku nang sawah aku. Nenepi aku. Nenepi kok nang sawah kira ya logikane. Ora gak burine alun tulisane ya. Sing biyen ya wis biyen. Biyen. Saiki wis tuwa don Kabeh iki menep. dilakon, Oh ya ta? iya. Wis tuwa njro tambah nakal. Aja. Jojo. Ayo sa. Ayo. Janis. Kena
Nggih, matur Nggih, nuwun. Rengo. Nggih, Mas, Mbak. Matur sebane Wanda Sembah Risa. nuwun. Nggih. Pokoknya Yes. satu demi satu di Satu demi satu udah dipinangkani. ya. Iki sing hot-hot wong loro iki ulun. Nah, iki Apa? Ya kan kurute manut dalan. pinangkani Iya. pamudite panitia. Napa? Apa, Mas? Bapak Buleng iki mau. Pak boleng apa nih? Panitia kene opo ya jenenge kuwi. Sik brengose sak lele dombo. Ngarep nyuwun apa? Bajing loncat. Oh, bajing loncat. Sing ya. Sapa, Mas? Minangkani aku, mbok wedok. Mbok wedok kuwi sik kulino bajing. Maksudnya kulino Nembang nembangke bajing bajing loncat. loncat. Nek sing kulino aku iki jane ya dalange dhewe. Ora wis ora. Ayo Bu. di Ngadeg, Bu. sepoti buatan iki. Sepoti. Iya, Sugeng dalu Mbak Ayu. Inggih Sugeng Dalu. Nggih. Mas Daryono samiran. Kowe nyuwun lagu bajing loncat ning iki le WA ora ana apa-apane dadi aku ya ora iso ngopo. Ora kok pas aku kok ora ana apa-apane. Mau Intan, Mbak Oriza. Bu Pras mau aku ki dikeki sing ana Aku ora apa-apane. dadi lidah sinambung to. Nek ana apa bebungahe ya mesti tak caoske tak Lah ya keke. piye sebagai dalang ki piye? Ya ora, aku apa-apa aja kon tombo. Iki wis mumet ya aku. Iki tanggung jawabe Kang Daryono. Wis mbuh iki aku. Kene, Padahal deleng iki surate padahal. di surate. Waduh. Surate Gusti. di surate. Iki. Kene. Wis rasa didelok. Lho ana, Mbak. Ra. Wis dititipke jalane 500. 500. Wong Lah, sambar mau. gelap reng aku. Aku dadi wong lanang tak usahake jujur ya. Iki mau Ora ana duite ya. Wis. ana 500. Nih ya gandeng Pak Daryono, Mas Gonder lan Bapak panitia kuwi wis kersa kuwi ndhawuhi awake dhewe kabeh sowan rene ya dipinangkani. Matur sembah nuwun. Pokoke ana ora ana disyukuri. Wis ana disyukuri ora ana ya disyukuri to wong dadi wong ki nrimo. Ana ora ana tetep njaluk wong bojone ra Lah ya. Nek ora ana ya Tenono ning omah. Wih. Ngopo? Wih. Nang omah areng apa? Hah? Meres susu lanang. Ora. Tak peres. Bahasa Inggris dong ora saiki. Hah? Tak tes bahasa Inggris. Tenan ora? Heeh. apa? Apa? 2 mobil adalah 3. Inggrisnya apa? Tukar is kok tukar istri? Ayo ki bahasa Inggris e. Oh, niat ngono kuwi. Ora ki mung tes bahasa Aku Inggris. diajalke. Ora ya. Hah? Aku kurang piye? Hah? Terus. Di anu. Hah? Aku kurang piye? Aku dadi bojomu kurang piye? Terus. Kaya kono ki kaya api-apian Terus. kaya Aja ngene iki iki kok panggonan piye, ha? Oh iki mung bahasa Inggris ya, Bu. Ora bahasa Inggris, bahasa Inggris. Iki aku ora dimaksud apa-apa. Pak kok kunci Inggris sisan kowe. Ayo. Kowe pengen musuh netizen kok. Apa? Netizen ora tau tepung kowe kok. Pitizen. Titizen can Netizen. Lah kae. ket mau ki kleru-kleru wae ki bar dahar apa to, Kak? Alah, biasanya mun muni dahar bar mangan apa to ngono. Saiki halus to bojoku. Saiki nganggo dahar-dahar. Mangko aku diprotes. Lah malah wagu ya. Dipinangani, Bu. Nggo bawa bajing loncat. Bawa bajing loncat Mbak Ayu. Iya. Iki Pak Daryono kuwi nek arep manut tagihan dhewe. Pak Dar, pripun Pak? Nyuwun kawelasan. Ngono nek ra dikek. Nek ra dikeki dicukur brengose separo. Ya cukuran. Ayo. Aja dicukur. Cukuran. Ya gunung Gunung galunggung kok gunung-gunung. Seneng banget karo gunung kok. Gunung-gunung ya. Gunung-gunung gunungmu kuwi.
Gunung Galunggung. Terjemahke Reng. Gunung Galunggung. Apa tegese? Tegese iku ora diklamasi. Terjemah. Terjemahke karo diklamasi beda. Gunung Galunggung iki Gunung Galunggung. Oh iya, jenenge jenenge ya. Gunung Galunggung. Arane Gunung Galunggung. Jawa Barat. Jawa Barat. Jawa Barat rasa di Jawa Barat. Jawa Barat. Lah iya. Sing borot apane? Gununge Ditambal. Le arep nambal piye? Kaya panci wae. Wong tambalan akeh kok. Oh, ada. Heeh. Arep sik Bos. bersayap apa ora? Ditambal nganggo koyo. Ya aja panas ngawur. Ini tak tambale. Wah, seneng banget to nek nyeksa wong wedok ki. Yo, Gunung Galunggung. Lah aku sing duwe. Ketake wis jeleh ayo. Pribek iki. Ngomong apa? Gunung Semadan Ketunjang. Apa? Gunung Sumedang kesenggol. Kok kesenggol? Ditunjang-tunjang, Oh, ketabrak. ketabrak. Talaga. Wah iki. Apa? Telaga. Ayo telaga. Nggon banyu. Sekabayana. Ora meng hahaha. Soka wayana iya apa ya? Soka iki seneng. Wayana. Wayahe. Wiyono. Wayahe. Wayahe apa Ini wayahe? orang wong Jawa Barat tenan sing di Seneni ya. Rembecik Lah iki rembecik di tengah gua. Junjungan. Kimoyo uga disawer karo Ibu Suntari Jepara. Oh, nyuwun apa? Ora nyuwun apa-apa. Nyawer. Nyawer dienggo Pak Dalang. Lho kok nggo dalange? Lah isih mayang aku kok. Yo tak anggepe dienggo sapa? Lah kuwi iku duit kenakalan, Nah, duit lanang kuwi. duit lanang. Gawangmu ki rong lunas lho, Pak. Lah apik, ki blok kok apik. Wis esuk bali minggat saka omah. Mirang-mirangke. Iki ning kene iki ana duitku lho, Pak. Iya, heeh. Jan kowe iki wong wedok sing nguripi wong lanang. Jujur kok ya. Jujur aku, Pak. Jujur, iki malah apik kok ya jenenge bojo iki jujur. Kurang Nek piye jen- ngono lho. Ngomong dhewe lho, iki wong wedok sing nguripi wong lanang berarti iki nguripi wong wedok. Lah jen Lah aku ki ngenyang gawangan ora ndek duit. Ayo wong tuku gawang kok wis ngenyang kok duit-duwe rong gablek wis ngenyang. Cetak nggo kurban sok demung, sik demung karo iki. Ki nggone awake dhewe ya pan ya. Wis nek dalange mlenjane dol wae. Nek perlu saiki Sak apa? nggo pajangan kene mah apik. Yo. Ulah pundung turis sungkur lan sungkan tedi Waduh. Sik ngopo tatin konon raup nang segara. Angop e sanjane iki. Oh kaya pas weruh kok ya. lah karang yo jope ki tirik-tirik kok yo sini manusiawi lho angop ngentut apa meneh. Layakno aku ning kene iki bar angop kur madus ngono wae ngentut jebule. Ya ora wong sing ngentut kowe sing lara weteng Sing lara kowe weteng kok. awakmu kok Aku kok tenan aku slet-slet tenan wetengku tenan. Ayo kono nang pinggir segara kayak madem ngalor. Wegah kok terus nempel ning kene mah. Cilaka. Yo. tedi Ini lho Mas gambaran iki. Nyene iki. Teyan tarim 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 Rem tarem golek il. tarim ada wayan
nganci. Apa? Wis kon ngancik. Lah nganci ki tegese apa? Ngancik yo ayo. Ah nganci aku. Pani apa piye? Tenggel. Oh, Mboten. tak rewangi lara lapa wak dinciki wong liya. Gajul kowe. Direwangi sekolah. Cempolo. Gajul cempala bablas. Ngajul ki umume rak ya sikil to. Iya. Sikilmu ra iso apa piye? Pak? Iso ning japit cempala ora tonjo celak ngono langsung gagar otak. Nek tengah sikil. Hah? Wis gak bacutke wong. Nganci di negara Nggih. Coba sik buka saron sik kae. Sing endi? Sing kae sik mburi dhewe kae sik ora hafal notasi. Sing seru. Ayo
Wis matur nuwun Mbak Ayu. Ampun. Wis bajing loncat. Wis sampun. lenggah melih. Iki kabeh pamundutan boko siji wis dipinangkani maaf. Nggih. Iki sik saka Pak Yono ngablak iki dipinangkani nyuwun baji apa nyuwun sambel kemangi. Ya. Sing diaturke ayo Mbak Tatin. Heeh, sing bintang tamu. Iki sik ana loro pamundutane. Nyuwun Apa, lagu liwung bupras saking Pak Mujiono. Wis supire Pak Seno riyin. Nggih. Oh nggih. Nyawer 100.000 siap. Ini apa jenenge? Sambel kemangi. Sambal kemangi sama Mbak Cimu atau Oke sama Cimu ya enggak apa-apa. Apa itu? Mau kasih aku? Iya toh. Oh iya, terima Ya kasih. sithik mbok sithik ya Den yo. Ya, ora apa-apa jenenge ngene iki amane tersalurkan dadi Tersalurkan. ya aja dindek nang nggonmu tok. Lah mau ana sing suka Mas Gareng kuwi. Gareng sapa? Ora ana ya? Ora ana. Mbak Cimu iki dienggo wong loro 50-50 ya. 50-50 kuwi 50 becak mumpluk lho. Apane? Lah ya le genjot becak. Idolaku iki. Siapa Mbak Cimu? lah? Umpama aku duwe bojo semene piye tak kaya ngopo ya. Alah ya tetep ya lombok. Iki mau sore aku ya wis sowan rene Mas Gareng. Nggih. Sore sekitar jam 4 Heeh. jikuk wayang. Wayang napa? Ayo wayangku iki. Lah ngopo? Dilalae payu. Lah ya tak jikuk ayo lumayan ya. Ayo. Ya, Ayo, Mu. langsung wae ya Mu ya. Wah, yuk kene Mu maju Goyang. kene. Nek Banyuwangi carane joget ngeber Mu. Pripun Pitik-pitikan. yo? Ngene. Ta. Heeh, ane ku mesti ra iso. Lah pripun? Wong tanganmu kalah karo bokongmu dawane. Balapan ya. Balapan. Paling totalitas walaupun ini badannya gemuk seperti saya tapi kalau joget luar biasa. Totalitas. Ning umpama aku duwe bojo iki kena gondelik lho, Pak. Marep rono. Kepiye? Wah, delok saka kono ra ketok to iki. Set ngono, Mas. Kaya Go bonceng barang ya iki. kaya numpak Vespa wae ya kan. Ya, Ya, langsung. langsung Sambal wae. kemangi.
kasih Mbak Matur Simon. nuwun.